后一后哇哇哇哇哇Bumyung swaraning wadya kang lumampah kumpul sajar watata tansah arup ong dene rama parna ong ong waja miyuwang bending Regiono Pati
càng mi nong co cucu ing prawadya bala ungu haung yayi yayi Dimbaka ana dawuhmu apa kakang kakang Hamsa pancen bener pancen bener Pandhawa dipageri pipit lire piye kakang sareng aku wis mlebu marang negara Ngamarta biyuh-biyuh-biyuh Pepak Sinaraja Ratu Ndarawati sing jenenge Prabu Kresna lan Nalendra Mandura Prabu Baladewa ya ana kono. Weh lah dalah. Banjur banjur katone piye? Yen Ratu Ndarawati lan Ratu Mandura uga lenggah ana kono, Kakang. Tak rewangi tembungku mlipir-mlipir arep nyilih jimat jamus Kalimasada ning bola bali ana satriya Jodipati sing kekasih Raden Werko Dara ya Bimasena mripate awas watone ngerti yen to aku lagi nglakoni sandi upaya ketitik ketitik Werko Dara ngongkon aku supaya nyiagakne prajurit kang musangkep gegamane ayuda. Weh lah banjur iki piye kakang Dengok kula wonten dawuh sinuwun sinuwun Prabu Hamsa miturutmu piye kok mong kari Ratu Ngamarta Ratu Ndarawati lan Ratu Mandura yen ratu telu iki mau wis kelakon dak bondo tangane tak serimpung sikile lan tak aturake marang sinuwun Prabu Jarasandha mesti bakal gedhe ganjaranku ampun gumampang riyin nggih sinuwun ampun gumampil riyin ngaten nggih sinuwun Ngamarta Ndarawati lan Mandura niku tritunggal kok iso tritunggal ketoke negara telu dhewe-dhewe ning rasane manunggal sak kekuatan kula percaya jenengan iso bondo ratu 97 negara ning sing pungkasan ngerangket ratu telu niku wau sanggane luwih abot sing abot sapa kok nggih sedaya ratu telu niku padha sektine ratu telu niku sami digdayane aku nyawang punta dewa ratu mung kelemar-kelemar ngidak telek ora penting ketoke kelemar-kelemar ning nek pun hamusti jimat jamus Kalimasada niku jagat niki saged horeg niku lagi Prabu Puntadewa nggih niku lagi Prabu Puntadewa dereng melih adine si Werkudara yen pun tumandang Raden Werkudara niku mboten micara ning sing diobahke niku cukup sikile dejeki wong nek rung tele-tele niku Werkudara dereng leren Werkudara kuwi lho nggih aja ta Werkudara anak-anake mawon jenengan mboten saged nandingi turta malih Werkudara niku nggadahi pusaka sing sekti mandraguna pusakane Werkudara apa pusakane Werkudara ki apa melung angka sepisan wujudipun gada namine gada rujak cingur rujak polo kok rujak cingur nah niku rujak polo niku nek didekne iso nutupi sawah 3 hektar lho niku pusakane Werkudara nggih dereng angka kalih gamane Werkudara angka loro nggih jenenge Kuku jenenge apa Kuku Kacamata Pancanaka nyuk Pancanaka ding wah niku nek modot ditujepne dodok butul walikat saged kejet-kejet musuhe kuwi nggih aja ta Werkudara adine mawon adine Werkudara Raden Arjuna ya Raden Janaka satriya lelanang ing jagat lancuring madyapada yen wong lanang gandrung karo kasektene yen wong wadon gandrung karo kebagusane Janaka adine Werkudara kuwi nggih Janaka niku duwe keris kerise Janaka apa namine Kiai Pulang Pergi pulang geni nyok
nggih pulang geni, Deng. Kiblat papat lima pancer sapa sing ngurung roh kiai pulang geni. Didepne ngulon, kulon akeh wong mati. Pulang geni didepne etan, etan akeh wong mati. Kiai pulang geni didepne dhuwur, udan deres war lan nesus. Pulang geni diincepne bumi, akeh wong meteng lho niku. Mangsane kok pulang geni kok akeh wong meteng. Lah upamane, Kang. Aja ta Pandhawa, anak-anake mawon sampean durung mesti iso ngadepi. Anake Pandhawa, anake Werkudara. Pisan jenenge Antarja engko kalih Gatotkaca engko telu Antasena. Kuwi sekti kabeh lho, sekti. Antarja niku menungsa setengah ula. Antarja sampean musuh Antarja. Antarja gelem sambat ula sak donya, sampean mesti wedi girik. Aku, nggih. Antarja sambat ula sak donya kene ngeroyok sampean. Lha dalah. Sampean mangan teng piring ana ulane. Sampean ngombe teng gelasene ulane. Sampean teng jeding ngarep muyuh badalah enek ulane gondrong pisan. Niku lagi Antarja adine nggih sekti. Adine Antarja Gatotkaca. Satria otot kawat balung mesin duweni aji-aji esmu gunting Brajo Musti. Kuwi ajine piye? Oh, aji Tikdaya niku aji esmu gunting Brajo Musti. Gatotkaca mabur ing langit. Nekem musuhe. Saya siset, saya siset, saya siset tel gulune pedhot. Musuhe Gatotkaca nggih. Wong sak donya niki sing duwe aji esmu gunting Brajo Musti mung loro, siji Gatotkaca, loro Mbilung. Kok iso ngono nggih, kula nggih gadah aji esmu gunting Brajo Musti tak cakne pas malam pertama kali bojo kula. Baleng kula watek saya siset, saya siset, saya siset dadi tole. Esmu gunting Brajo Musti nggih. Urung Antasena, wah Antasena bocah tugal kepalang. Tugal kewarisan. Apa ilmu sang Antasena apa-apa digemplangne nek bota gemplangne bota nek watu digemplangne watu ya Kang. Hooh. Heeh. Tek ngedapi-dapi le pripun? Mumpung cek yake ten nggo, mantuk mawon nggo, mumpung sing ana bis. Ora sudi. Arep digoyong apa lan kepiye? Sumpahe prajurit. Ora bakal mundur yen durung dadi gotongan sing baku. Dongakno aku lho nggih kula dongake andum tugas. Andum tugas piye jenengan maju ngadepi Pandhawa kula tak siap nyepen dosa nggih ngusung jenazah sampeyan. Raimu ngono kok. Dongane bose bongko ngono apa piye? Cangkeme elek Yayi Dimboko piye Kakang Hamso? Surak opalapa minangka tandha budaling prajurit. Merogake tatanan barisan mukrit lampit berungkat kimpul gajah gelar simo barong waton lanang nyekel gaman lading pangersing daging patok wadeng getih pilih ana para jurit sing atos palunge kantel kulite budal tidih prawadya samnya samapta wasiyaga Bala-bala, manunggal
Hi, oh, hi. Ba, ta, hui. Mawur mangawur-awur wurahan pangarane ngajurit gong maguru gongso tata kaya butula mur pangri ing turangga esti minyumang duwaja kang kekitir ora kata ingkang duwaja duwaja lelayu se habit ingwilat dalah mas miber tanonku pating kalepyur durung swenggonku unggiat dalem kepapak ono satrio kurumaking brengose dilinting-linting sampir ke kuping tuplas ngaku sopo sing dati jenengmu tambuh marang aku iya aranku Raden Setyaki. Setyaki ya singa mulang jaya. Singa mulang jaya ya Bima Kunting. Bima Kunting. Wresni Wira. Wresni Wira. Edyan bocah kuru meyayat jenengi pirang-pirang. Bali takon. Ana barisan segelar sepapan payunge megar kaya jamur barat tombake nyerangap kowe jati angaran. Sopo kang dadi cecunduk ing laku tambuh marang aku? Ya.
Tumenggung pangkatku kekesete gustiku Prabu Hamsa saka negara Arga Bentar. Dene kekasihku ya kuwi tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat. Yo. Nyimpang ngiwa utawa nengen sumedya laku marep nyang endi. Arep ngerincung utawa ngerangket ratu telu siji Prabu Puntadewa Ratu Negara Ngamarta. Angka loro Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna angka telu Ratu Mandura Prabu Baladewa ya Balarama. Kasembatan kang mbok jongko arepe ngerangket ratu katelune yen wis bisa ngelangkai batange Setyaki edan pernah apa karo ratu katelune dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan babo babo arep ngopo wani karaku entek wedine kari wanine bagus lekan golek momongan gedhemu cilik dhuwur mundhek kopat kapito kowe buntute ula tapak angin kekejero kowe manuk brancangan cengkang kandeling kulitmu jumenggling sudukanmu yen pancen kowe satriya sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken hajasimu wateken hajasimu tumpang sutep ya dadamu melengsat igamu sesuk ora iso kumpul karo bojomu sikro tancut gumregut ngempat watang ora basa mungsu tangkap cocok kamparan bau sayang bi tinggalin no prapeng lampus sirno matian ning palukon Thank you.
Jepol Gadamu Hi Hi Ho Aya Ho Ho I Ho Hitan Ho Ha Ba Ho He Ho Ha Alas He Ho Hit At Hit A Hit A La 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 Hit His Hit Ha Hit O Ha Wow Hi Edan wis diake. Kaya ngene Manohara kowe. Oh, flash!
Wah, boys. Hoi, hoi, wah, wah. Oh. Barisan Narko bentar. Gulungan genderamu bongkok ana gegamanmu. Para bangsa sing bakal magut ana ing pupuh. Satrio mencorong badane ke meteor sapa? Satrio Pringgondani Raden Gatotkaca. Aja kakehan gunem, maju yen kepengin ilang nyawamu sumekian. Timbang bobotmu ke Pratulo Kencono, Pratulo bobot Kencono Mas. Kowe apa aku sing mujur ngalor, tak bayar kenceng. Hoi! Apa kena gropiok ya? Hei! Teka! Ho! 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 Wait! Guys! Put! Nge! Ho! Ha! Hi! Ha! Wah! Oh! Ah! Oh! Wah! Hoi! Hoi! Wah! Wah! Hoi! Wah! Wah! Thank you.
ini golek banci ini ya. Wah, bangsat! Iki menungsane dodok, mangap, buh, dilek. Kowe, sing arep nyilih jimat jamus kali mau soto kowe mau, yo yo, Hamso to jenengmu, iki sopo rotok mundur to. Noto Manduro Prabu Baladewa Balarama Kakrasana ku semuane iki Toyo Karsono. Kowe nantang perkara, kowe kita kundang, kowe kita gagah ning negaremu kono, ning tanah Jawa petuk buantenge tanah Jawa sisuk ora iso kumpul karo bojomu kowe. Hei. Wah. Hop. Ayo. Ayo, kurang aman petat yo. Kurang sekti meguru. Ampi aku tuh rebut temen jangan mati. 1000 bareng maju, 100 bareng ambrus pun ana bubu Allah Dewa. Anggepmu apa? Ayo. Weh. Ah. Loh. Oh. Hey. Arep lunga kowe. Heh. Ki apa ki? Supaka. Iki apa? Kiai Nenggolo wis pirang-pirang nyawa sing wis diuntapake karo pusaka ki. Kalebu kowe. Enak tanduk nyo. Oh. Mati to, mati. Cah ngereng ketok dicelawan. Waduh, wakang. Oh! Lima wang-wang kumta kumpul patang gede sayang gongkoro gadhane romo padma abit ing beh ana satriya gede dhuwur ringose kandel gagah pideksa godhek wok simbar jojo pating krantong otot bebayune piyuh. Sapa kekasihmu? Satriya Jodipati Werkudara ya Bimasena. Werkudara ki kowe? Pancen bener. Kowe sapa? Dimbaka, adine Prabu Amsa. Wis sing jarep nyilih jimat jamus kali masada. Yo, aku orang larimake patine kakangku Prabu Amsa. Banjur kowe arep kepiye? Kepilo patine kakangku Prabu Amsa. Endi Nata Mandura Prabu Baladewa wani mateni kakangku Prabu Amsa jleh urip. Kelakon ketandangan dening Dimbaka. Ora usah golek sing ora ana. Werkudara sing bakal ngadepi apa sing dadi kekarepanmu. Lena pangindamu kelakon tak bobok wetengmu. Kok kejemen to cah iki? Tenjung akhirat maju kepara ngarsa tak ladeni ngejak pirang dina tak ladeni jogeta tak kendangi. Wah!
Lo. Ketian. Hampro. Yo mangu mangun gong kanduhan rimang lirlino tanpo kanin lirlino tanpo kanin ong yen tam tuluso mengko sang dia utomo ing
kedrawasan. Sinuwun Hamsa lan sinuwun Dimbaka gugur ana palagan. Yen iki mengko aku ora matur marang sinuwun Jarasandha malah dadi lan dukane. Yo, togok bali dhisik ana negara Giri Bajra. Dadi atur sinuwun Prabu Jarasandha. Salami mung awas eling eling lukitaning alam ing weh la dalah ya jagat dewa bathara jagat pangestu ngoro ora nduga mana ora nduga mana Yayi Hamsa lan Dimbaka tumekeng praloya supala ora narimakake perkara iki aku bakal golek sewu cara kanggo ngorak harik para Pandhawa. Mulat para Sang Arjuna Esmunira kamanungsan kasareban tingkaing mungsu ing kara piye sanggane Pandhawa ora saya enteng nanging malah sang saya abot dina samengko. Ayo padha mbacutake laku minangka dadi dutaning adil. Ngadili hambek nista Budi Candala sing disarirani dening Ratu Giri Bajra Prabu Jarasandha. Ya ngestokke dawuhe Jlitheng Kresna kakangku. Janaka kula wonten dawuh tinimbalan. Mampira klambis ireng Yudi. Mampira klambis ireng ponokawan dikanti tujuaning Praja Giri Bajra ngestokaken dawuh Dhaka Prabu. Langkori
mati-mati weruh hamet wilasa. Manglono pangape tiro. Gending marioneng tapane si cokoloyo. Lir dadit ya mandra gini. Ya nontono si Joko layar. Mbok Sri Gading melati sore kemuning. Dados niki mangke para Pandhawa badhe ngawontenaken wujudipun sesaji Raja Suya, Gus. Iya Kakang Semar, kabar wis sumebar pawarta wis warata yen to Pandhawa bakal ngadani upacara syukur kunjuk marang purbaning Gusti kang kawekas. Dene syarate kang cacah ana telu wis dikawuningane dening para Pandhawa. Dina sak mengko Harjuna Kakang Mas Werkudara dalasan Kaka Prabu ing Dwarawati tinanggenah ngumadi syarat angka telu ya kuwi tumbal ratu kang hambek angkara murka. Mula dina iki Kiai sak mengko para punakawan tak kanthi tumujuaning negara Giribajra kanggo srana jangkepi syarat sarana lumadining sesaji Raja Suya Kakang. Sumangga kula dherekaken Gus. Sikra kang bala dumingel
katlang ning kalang yen aglahar pandemun sar. Hong tinon lir kekonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnameng kegono dasare mongso kadigo ing Dimas Werkudara lan Nyai Janaka mandek luwih dhisik yudi aku lan Siadi sakloron wis tumekan ana ing tapel wates negara Magadha utawa negara Giri Bajra ana ngarep iki ana wujuding gunung kang ingaranan Gunung Setyaka nanging ing kene sing tak rembug dudu perkara gununge nanging sawangen ana dhuwure gunung kae ana tambur-tambur kae jenenge Kiai Gurnita Dara. Tambur Kiai Gurnita. Iya. Apa tambur Kiai Gurnita kae mbebayani? Mangkene ya, Di. Sapa wae kang wanuh-wani mlebu ning negara Giri Bajra waton wong kuwi saka Jaban Rangkah. Tambur kae bakale muni dhewe tanpa tinabuh sena. Ah, kok iso kaya mangkono larah-larahe piye? Ngene. Biyen negara kene kuwi ratune jejuluke Prabu Bryudrata. Prabu Bryudrata kagungan garwa loro kang sesilih Retnadi lan Retnadati. 10 taun nanggone omah-omah nanging durung pinaringan putra, bingung bilunglungan penggalihe Prabu Bryudrata. Wekasan mentar saka Praja Giri Bajra saperlu teteki brata mapan ana madyaning alas saka wanter nggenyos medhi tumedhak dewa saka kahyangan sidik pangudal-udal pukulun Bathara Narada maringi wujude woh-wohan saka kahyangan kang den arani Pelemper Tangga Jiwa. Kepara-para Jawata pelemau kena kinarya sarana garwane Prabu Bryudrata bisa nggarbini saking bombonge Prabu Bryudrata bisa anggarbini garwane pinaringan pituduh tanpa pamit brabat bali ana negarane Magadha. Sakwuse tekan negarane Prabu Bryudrata wis dinteni kelawan garwane kekarone. Dasare wis ditinggal sewulan kena kanggo titikan wong wedok ki nek ditinggal sing lanang kesuwen rasane kangen terus ning awak ya rasane gatel kabeh. Ngerti sing lanang bojo loro ngenteni ndek ngarep lawang sijine lawang sisih tengen sijine lawang sisih kiwa. Ngono ritak gur nganggo daster jero daster blas ora gawe apa-apa. Mongko dastere semrawang Juno. Nggih. Kayak semune rada digrujuk banyu. Lah wekasan Pelemper Tangga Jiwa diparingke kelawan garwane ya kuwi Retnadi kang sarta Retna Dati. Bayangno peleming gur siji ning dinggo rebutan bojo loro satemah pelem loro disigar biak dadi loro siji diwenehke mbok wek siji diwenehke mbok nom bar mangan pelem ora gantalan suwe bojo kekarone nggarbini utawa ngandhut wujuding jejabang bayi. Sangang wulan 10 dina sak banjuri bayi mau lahir saka garwa kekarone nanging wujute separo-separo. Ora sak lumraing manungsa. Rumangsa lingsem utawa isin rasane Prabu Bryudrata ing atase Ratu Gung Binathara duweni anak kok wujute ming separo-separo. Banjur bayine mau dibuang ana tengah alas. Bayi mau ditemu karo wewe wedok sing jenenge Nyai Jara. Bayi mau rinumpaka
kelawan Nyai Jara bayi separuh-separuh dikathoke plek dadi siji dadi menungso lumrah njur karo Nyai Jara diparingi tetenger Joko Slewah ya Sang Jara Sanda. Wiwit cilik Jara Sanda ora tau srawung karo menungso. Ning srawunge karo bangsaning satu kewan Sima, Banteng, Srenggala lan sak panunggalane. Mula ora mokal patrap kelakuane Jara Sanda kae wengis. Amarga wiwit cilik srawunge mung karo bangsaning kewan. Nuju sawijining dina Jara Sanda mau takon karo Nyai Jara, "Mbok, yen to sak temene sapa to kang dadi wong tuane?" Diwangsuli karo Nyai Jara, "Kowe kuwi anake Prabu Bryudrata ratu saka negara Magadha. Nanging kowe kuwi dibuang ana ing tengahing alas kene." Krungu dedonge nengane Nyai Jara, muntap si Jara Sanda. Nganti nglabrak tumuju ning negara Magadha ketemu karo bapake Jara Sanda ora gelem nyembah ora gelem basa. Malah bapake dipateni. Ora tekan semono. Kulite bapake dibeset-beset, kulite dadekke tambur. Ya dadine tambur Kyai Gurnita kae. Mula yen ana pawongan sing liwat saka sak kiwa tengene, tambur kae bakale muni dhewe tanpa tinabuh. Upama bisa tata jalma manungsa, Prabu Bryudrata kae kepengin sampurna nyawane. Amarga sukmane sing lambrang durung bisa bali marang mulanira. Lajeng kados pundi srananipun supados Prabu Bryudrata saged kasampurnakaken suksmanipun duh Kaka Prabu. Janaka sanget mboten nigaaken panandhangipun Prabu Bryudrata kala wau duh Kaka Prabu. Yayi tibanana jemparing jeboleng tambur kae karben sampurna manjing ana kaswargan jati sukmane Prabu Bryudrata. Prabu Kresna, Raden Bima kang sarta Raden Janaka. Banget panuwun kula. Pranyata paduka pepethinganing satriya wit saged ngentas panandhang kula. Babakan katentremaning bawana kula titip anak kula pun Jara Sanda dumateng Prabu Kresna. Sumangga anggenipun badhe murba kang sarta masesa sinuwun. Sampurna sukmanipun Prabu Bryudrata duh Kaka Prabu. Iya, Dimas. Ayo enggal nutukake laku jliteng Kresna kakangku. Ngosik. Sadurunge mbacut, siadi sakloron tak kanthi anamur laku dadi Brahmana utawa Pandita. Amarga sak mengis-mengise Jara Sanda isih ana becike. Ya kuwi ngajeni marang sipating Brahmana. Pun kakang bakal salin tetenger, ya kuwi peparap begawan Kesawa. Aku uga bakal salin jeneng peparap begawan Jayalaga. Kula peparap begawan Kumbang ali-ali. Bagus, ayo enggal lon-lonan lumaku Sena lan Janaka. Thank you.
punapata mirah ingsun. Prihatin mas pokong mijil tuku dahak tanpa karyo sangkang rinemakan gusti leweran keringetmu kerenggosan napasmu togok melayu-melayu gawe kaget ana mbom unjuk wuning sinuwun sajroning perang gegempuran Prabu Hamsa dalah Prabu Dimbaka dipun pejahi kalian Ratu Mandura Prabu Baladewa lan panenggak Pandhawa pun Werkudara sinuwun iblis lalat Semalaning rat lakone king jagat kelagraing bumi panus paning cacilanat sukertaning bawono kekuatane satrio tanah Jawa ora kena sinongko gampang kamongko mau bengi Jara Sandha ngimpi kang kurang prayoga tinemune jebul Hamsa Dimbaka sing tak anggap tangan tengen lan kiwaku wis pepes tangok kula wonten dawuh goleka juru nujum sak magoda sak giri bajra diklumpukke kon ngadep Jara Sandha sendika karya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang ing iki ana brahmana cacah telu mara gage tepungna sapa peparape brahmana katelune sudiyamastani sang prabu peparapku begawan Kesawa aku begawan Jayalaga kula begawan kumbang ali-ali mapan kebenaran sang wiku Jara Sandha bubar wayu penombok menawa kraton negara Giri Bajra ketaman banjir bandang iki anjalari wit waringin sakembaran rungkat sokoyote kira-kira pasupenanku iki mengku surasa sing kepriye para gage jlentrehno tanpa rasa riguh lan bekewuh sumurupa sang prabu banjir bandang mengku werdi bebaya maringin sak kembaran kang ambruk mratelakake adeking nalindro mila sang prabu mumpung durung kadlarung monggo kula kanthi manembah manungku puja mring purbaning kang kawasa nyuwun sewu paduka sang prabu ingkang badhe ngadani wujudipun sesaji ludra
nyembelih ratu cacah 100 negara. Kula aturi mbatalaken, kula aturi murungaken. Awit sedaya kala wau mboten badhe kasembadan, nanging malah gelak mongso mbujung wanci rebaing kawibawan paduka dados nalendra setan. Pun pabler kene pap duka yayasini pi ing kowe arep jlentrehke pangimpenku monggo ning aja pisan-pisan kowe nyenggol babakan sesaji kala ludra mergo kuwi kapitayan kang sarta kapercayanku tresmak bathok mata mloro ora ndedelok. Jebul yen mungu gemi kapitayanmu babar pisan orang landhepne kawaskitanmu. Hei Jara Sandha. Sejatine aku dudu Brahmana, aku Ratu Dwarawati Prabu Kresna pamonging Pandhawa. Dene ana mburiku iki panenggak Pandhawa Werkudara lan panengah Pandhawa si Arjuna. Ayo, arep apa kowe? Alat-alat hetian. Bojleng bojleng iblis lanat podo cek-cekan. Iwak cemplung uwu. Tangeh bisane melayu. Ayo. Ayo keroyokan Jara Sandha. Ora watak satriya tanah Jawa main keroyokan. Pilihan. Pilihan siji ing antarane wong telu iki. Sing dhuwur kon ngadepi aku, Werkudara, kowe sing dipilih, Yai. Ah, metu tak blingkate nyawane. Kanjur Baik. Hey!
Rama kakangku. Jara Sandha hanggaduh kasekten sing linuwe. Werku Dara kasesering yuda. Kowe iki mulane nek diceritani rungokno. Aja dolanan HP wae. Kowe mau tak dongengi to Jara Sandha mau sejarahe piye? Apa ra ngrungokne Pak MC mau sore to? Wiwitane. Ander sang pokok. Iki nyapa kok melok-melok iki lho, eh? Larasmu ora pas ngono to. Maksa-maksa. Piye? Wiwitane saka pelem kang separo-separo, ya ta? Mula nek nyandang Jara Sandhake sandangane pating gedubel. Kanggo nutupi pengapesane, dasal menungso yen separo-separo. Sirah tekan bangkean, bangkean tekan sikil, piye cara mulai mateni? Noyah nayuh Baskara titi mongso. Dupi emut mering pengapesaning sang Jara Sandha. Risang werku dara ngetok karosan kang pungkasan. Gyo kadengkek bangkeane sang Jara Sandha dadi lan patine sirna sang Angkara murka. Ampung. Karta mretar tamtu tamtuning utama piti ing sagugure Jara Sandha ana nom-noman kang sumusul nyedhaki kunarepane si Jara Sandha. Kowe sapa ki sanak? Kula putranipun Prabu Jara Sandha, nami kula pun Jayat Sina Sinuwun. Apa kowe arep bebela patine wong tuamu? Babar pisan boten. Kados sampun sak terpipun Kanjeng Rama Prabu Jara Sandha nampi karma ingkang ngados mengaten. Sakyektosipun boten kirang-kirang anggen kula suka pimut. Nanging Kanjeng Rama boten dahar atur kula. Syukur kalamun kowe ngerti marang kaluputaning sudharmamu. Giri bojro kene dadekno kamuktenmu, kowe dadi ratu. Ana ing negara Giri Bajra kene wiwitana nandur bebuden kang rahayu. Ngestokaken dawuh Sinuwun. Luwarana ratu cacah 97 sajroning pakunjaran. Sandangana sandangan sing becik krana bakal sun kanthi marang praja negara Ngamarta ngadani sesaji raja saya nok-nok-nok dateng sendiko. Dara, piye? Ayo enggal bali ana praja.
lewat tepining lepen tempuran kang bening banyune ngestokke dawuh Kresna kakangku. Larupa saking kutha sakuru kula yen atanam poso sang sri ing putu prabu aku eyangmu prabu matswapati kang makili nalendra satus negara kanthi lila legawa kang sarta gambiraning manah wis nedya nyembadani undangan anggone para Pandhawa ngadani upacara syukur sesaji Raja Suya. Pun eyang ing Talkanda uga mangkono Putu Prabu. Pun eyang ing Talkanda makili Brahmana pitu wis sawigah ngidung suci mantra rahayu. Tandha tarima kasih mring purbaning Gusti Kang Maha Nasa. Mara gage enggal diwiwiti adicara sesaji Raja Suya iki yo ngger. Urwa Madya Wasana upacara sesaji Raja Suya sampun kaleksanan pramila saking menika dulur. Pandhawa dipun sekseni sesarengan nggih. Sampun kasempatan ngadani sesaji Raja Suya ra nggih ngoten. Kanthi wontenipun sesaji Raja Suya, Prabu Puntadewa pinaringan gelar Ratu Samrat dene Prabu Kresna pinaringan gelar Pamong Agung Geger Jawi. Dipun temangaken kula Ratu Jedi Prabu Supala kula mboten sarujuk wontenipun sesaji Raja Suya menika. Prabu Puntadewa diparingi gelar Ratu Agung utawi Ratu Samrat. Sing agung niku apane? Ratu kelemar-kelemer kaya laler. Apa maneh Prabu Kresna dinobatke dadi pamong agung? Wah, saya gembelo ndase wong Dwarawati kuwi. Kresna kok pamong agung? Wong mantan maling, mantan gento dikira Supala ora ngerti sejarah Prabu Kresna apa piye? Begal rampok kecu titir kidul Narayana, titir lor malinge ya Narayana. Kaya ngono kok pamong agung? Yen aku kon ngajeni Kresna Supala kaboten, Supala kaboten. Ning yen kon ngidak-idak dase Ratu Dwarawati tak warai carane. Thank you.
Eling-eling Prabu Kresna titise Sang Hyang Wisnu ora renguning malah gumuyu jroning kalbu. Mireng sumbaring risang supala Eseming Lati Ratu Ndwarawati mahanani murup ponang jojo ndadak sakala Kiai Cakra Baskara ingkang mubeng seser dasare sak klopo gedeni. Medal saking telenging jojo sigra lumayang ngener marang janggane Sang Supala. Amung saged biaring tatit ponang Cakra wis mungkasi gesange Sang Supala. Katingal tugel tel sirah gumlundung aning jrambah. Prabu Matsopati kang wayah nyuwun pangapunten menawi adamel gugup garagapan ingkang sami lenggah. Iya. Ora dadi pangapa Kresna. Aku wis ngerti kok sejarahe Supala ki kaya ngapa. Pancen kodrate kudu mati ana tanganmu. Sing luwih wigati, sesaji Raja Suya wis bisa kasembadan kagelar. Ah, inggih. Kula Semar inggih tumut Hanyekseni. Sing becik kena kanggo patuladan kang ala kagileso anut lakuning jaman. Lelakon Seratri king kinarya kaca Benggala. Sak bejo bejane jalma manungsa, ya kuwi manungsa sing sabar lan narima. Sarta tansah ngegungaken ing raos syukur, Ndara. Astabrata.